timbalan ikan ngadau kakak. Dadi akeh pagiating rasamu. Dino wektu dino iki jeneng sira wis prapana papan kene. Ing pamangka sumang. Iki mono ora wani kang prayogyan goni. Jeneng sira marak sowan apa maning. Saya lepat gak dengan samudro pangat sami kakak bok bok menawi suman menikok kaladuk solah bawa wong tengger sopaduk bok nangi wong tempat perkawis ingkel pari ketah kuaturakan dimateng paduk koma kebokan kalian kakang gondomono kakak kakang gondomono lulinggit yang panjang bener walaki maturo sumang iki nanging sak sampunipun kula menika matur sampun dados kagiyating naos manah paduka nggih kakang iya aki maturo sumang menawi to kakang Gondomono ing medal sawang sampun dumugi ning tejah kakang kok. Sampun ngantos paduka menika kadharu. Anggenipun menggalihaken bab perkawis menika sanadyan kula menika ugi saged ngraosaken. Nanging kakang, niki mbok menawi kakang. Suman menika sagah. Sagah nambak raosing malah mak paduka ingkang nembe nandang bukti tong niko kakak. Ire kepiye suma. Kula menika ngeman paduka. Ngeman. Ing atasipun paduka menika panaja ingkang ayu sulistya wana. Ngeman menalika paduka menika dados warga pramila. Pramila. Suman sagah dados lirunipun kakang Gondomono menika ngapa sapa kaya mangkono tinggi jeneng sira pun duweni pamikir kang kaya mangkono sung kula menika mboten tega malah keporo badhe asung pitulung dumateng paduka ala ing kawula menika ngeman paduka nek dados warga mripun sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglatihi apa kang dadi kekarepanmu sumpah aku ora bisa
Suman ateges niku kanugrahan Gusti. Ing cagatan ana Suman menika dewane darat. Sanat yang kok Doro Komodjoyo menika mboten bobot timbang kalian Suman. Bakabagyan kamulyan bondo dunya menika sampun wonten rekmanipun Suman. Paduka badhe kula mulyakaken kakang. Duh Sinta ngengle
terus ngatur gelar kasu nyatane pun lho kakak. Suman! Pasti.
kulo pating nyuwun pengadilan awet saking okal ane sinuman kalau rone kabeh minta keadilan ana ing pangarepan janjane kepi ana wigati apa garwamu setya riningan umekpo ana ing papan kene Surabaya Selepat lonong kuning samudra pangsamu awet kula sampun melantun kawahaken paukuman tumateng suman tanpa dipayah patuko awet raos rit kula suman ingkang sampun ngopok-ngopok dateng teman projo ngestrimo talah ringkunan lan malih sampun ngopo-ngopo dateng teman kematian satemah dadosaken karwo kula tumekeng ing praloyo apa ya bener kaya mangkono suman boten menika lepat seksine pun menika dur sarsana kator marno menika paduka dalu malah keporo pati paduka kakang Gandamana ikan badhe gedhe taun kawan paduka sinuwun jeneng sirompo ya waloka lha menika kasunyatan kak usir mawon apa yo Gandamana aku wis nyumurupi pribadi lelakon kang mapan ana ing praja Nastina jeneng sira Umawani tumindak maling sir oneng peranatan ning Astina tumindak sawiyah-wiyah kelawan Arya Suman pancen bener wektu dina iki Suman wis kakepyakake minangka dadi pepatih ana ing Astina aku nyumurupi kepiye mungguh rasane ing atimu kelawan Arya Suman nanging kuwi kabeh bisa wae amung samudanamu mimin supaya jeneng sira usir anane Prabu Pandhu Dewayana lumengser saka Praja Ngastina jeneng sira dimimin uga bisa nglungguhi dampar kencana ana ing papan kene iki kabeh negara duweni pranatan bisa ditingtingi mboko siji nanging tumindak ira malah kaya mangkon apa maneh sing mesti disranti apa maneh sing perlu ditunggu kabeh wis dadi awu lan wis kebacut kelawu aku ora kepengin nyumurupi seneng sira mapan ana ing Praja Ngastina Gandamana ana ing pangarep ping netraku mulo
apa kang dadi pamandikaning sonorat akal wolawali Yai Sumbang. Lawan jamu. Lereno sawetara ning praja Ngastina bakal diupakara mapan ana ing panti Usada Sumbang. Iki pangestake jamu sinuwun. Pasewakan iki kabubarake ayo.